Sugeng para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Pahing sekawan Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer pranatan. Para adi yuswa, nalika tasih lari tiyang sepuh nggadahi pranatan bilih wanci jam 17 dalu. Para lari kedah wonten ing griya lan boten kenging dolanan ing sak njawining griya. Menawi nerak wewaler punika badhe kaukum, kala semanten kula nganggep tiyang sepuh boten tresnani kula, awit pranatan punika matesi anggenipun kula dolanan. Roma 7 ayat sekawan ngendika, yen mangkono para sedulurku, kowe iya wus padha mati tumrap ing angger-anggering toret jalaran saka sarirani Sang Kristus, supaya kowe dadiya kagunganing liyan, yaiku kagungani panjenengani kang wus kawungokake saka ing antarane wong mati, amri kita padha metokno woh sumaos kagem Gusti Allah. Rasul Paulus mangertosi menawi tiyang Kristen Roma tasih nyepengi pranatan toret. Pranatan toret mila kadamel amri gesang lumampah sae, nanging menawi pranatan punika dados kala jiret, lajeng menapa ginanipun pranatan punika? Milanipun Rasul Paulus ngemutaken amri pasamuan Roma manunggil ing Gusti Yesus. Kanthi pangangkah gesangipun nuwuhaken roh amri manunggil kalian Gusti Yesus. Gesangipun boten ing pranatan toret, nanging gesang wonten ing sih rahmatipun Gusti Yesus. Para adi yuswa, asring kita boten mangertosi kersanipun Gusti ing gesang kita. Kamangka kados dene tiyang sepuh ingkang tresnani larinipun, lajeng damel pranatan amri larinipun katuntun ing margi kayekten. Mekaten ugi pranatanipun Gusti nenuntun kita dhateng kawilujengan. Gesanga ing katresnanipun Gusti, amri gesang kita numusaken woh ingkang saged dipun tingali lan karosaken dening liyan. Gusti Yesus mitulungi lan nyagetaken kita gesang wonten ing katresnanipun. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka tansah maringi kegiatan bilih kawula kedah gesang wonten ing asta paduka. Paduka berkahi para adi yuswa ing pundiya kemawon paduka ingkang tansah makarya ing satata gesangipun, lan paduka ugi ingkang tansah berkahi. Mekaten ugi para lari-lari kawula ing pundiya papan kawula pitadosaken wonten ing pamengkunipun paduka. Para lari kawula badhe tansah binerkahan dening paduka. Mirunggan kawula pasrahaken sederek lilian wayahipun Bapak Suharjono, wilayah setunggal GKJ Magelang, wonten ing griya sakit UGM. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah manggihaken kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Paminto ing GKJ Wedi ingkang wedal sak mangke mlebet malih ing griya sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah lumantar operasi ingkang badhe katindakaken Bapak Paminto punika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Agustono, wilayah gangsal ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi. Boten kasupen kawula pasrahaken lari Astama Kusala wayah puyutipun Ibu Sukarjo ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno,
Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, Sederek Agus Supardiono, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.